Bayu Masan kena serampat. Ya, citakane siapa di citakane? Nggih, menika badhe ngaturaken nak nggih jugeten ingkang angka kali. Menika Banyu Masan dicampur kalian Jawa Timur. Gendingi pun seram serampat Laras Rindro Patet Songo. Duh, ya panas banget ya, ya. Sing bonang jan kisu semelat banget ya. Harus sing ngendang ya. Mateng monggo sudar. Monggo kula aturi mriksane. Iya dadah jan. Setengah mateng temenan ya. Mogol. Mogol. Kula aturi mriksane kados pundi salat ingkangipun sedaya para pemain. Pemain saking paguyuban Giri Laras pimpinan pinanganipun Bapak Yono.
nyaso. Panas-panas. Pagel kok ya. Mateng ora. Iya. Macem banget. Nggih, dengkule nyung wis mager. Yeah.
isi kalau warani ganondo thank you.
ya trisang kapirangi rinong kulo kinong pitko ambi pang dusang retno pawono yak si tukang walang ati yak si tukang endok himpias yak si tukang kutu kering mengatakan terus-terus lagu-lagu kan di lagu nipun kalau mau serambat jawab.